Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa amalan wa ikhlasan wa qabulan amina amina ya rabbal alamin. Wa ba'du, niki mulai ngaos kitab sing jenenge kitab Mukhtasar Ibn Abi Jamrah nggih. Jenenge napa? Mukhtasar Ibn Abi Jamrah. Niki ya mukhtasar ringkesan saking Sahihul Bukhari. Nggih. Lah jeneng ringkesane iki nggih sing ringkes adalah Imam Al-Hafidz Ibn Abi Jamrah. Ya, diringkes saking pundi? Sahih Al-Bukhari. Lah jeneng kitab mukhtasar niki jengene adalah Jam'un Nihayah fi Bad'il Khairi wal Ghayah. Iku judule niku. Nggih. Lah niki ringkesan saking napa? Sahih Al-Bukhari. Yang mana Sahih Al-Bukhari niku nggih asline nggih. Mirengke asline Sahih Al-Bukhari niku ya hadis jumlah hadisnya yang ada di Sahih Bukhari juga yang dibalen-baleni nggih. Terus teng Sahih Bukhari niku kathah hadis yang dibalen-baleni. Niku total jumlah hadisnya niku sedanten adalah sekitar 7.000 nggih, 7.000 lebih, 7.000 hadis lebih. Nah, nek mboten di sekalian sing di bulan baleni nggih niku sekitar 4.000-an. Nggih. Lah teng hadis niki teng kitab niki ringkesan Sahih Bukhari niki Mukhtasar Ibn Abi Jamrah niki niku jumlah hadisnya ya sekitar 300 mawon. Jadi dipilih sing mungkin bagi beliau sing penting-penting nggih. Nggih. 300. Nggih berapa? 300. Ya, dari 7.000 nggih iki dipilih namung pinten? 300. Nah, niki kitab niki sangat termasuk kitab yang sangat populer tentang ringkesan Sahih Bukhari. Nggih. Ya. Judulnya apa? Nang cover ngono judulnya apa? Coba itu. Hasyiah apa? Ala Mukhtasar Ibn Abi Jamrah ya. Jenenge iku Ibnu Abi Jamrah. Nggih, mboten Abi Jamrah nggih. Kadang ngono wong salah ngomong Abu Jamrah ora. Ibnu Abi Jamrah nggih. Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Mukhtasar Ibni Abi Jamrah. Saiki ayo dimaknani. Iki khutbatul kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Sing dhuwur ya. Wis ketemu dereng? Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Iku awal. Iku. Iku dhuwur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asma Allah. Ar-Rahmani zat kang welas asa ing dalem donya akhirat, Ar-Rahimi zat kang welas asa ing dalem akhirat bloko. Ya, golek walike. Nggih. Golek sing ana tulisane. Sing ana tulisane. Nah, lah iku dhuwur ana ta? Nah. Sing ana tulisane. Qala wis ketemu. Ana. Qala ngendikan, wis ngendikan al abdu sapa kawula atau hamba. Al faqiru kang fakir butuh ila rabbih maring pangerane kawula. Abdullahi rupane Abdullah ibnu Sa'di kang dadi anake Pak Sa'ad ibni Abi Jamrah. Nggih. Ibni Abi Jamrah kang dadi anake ya ibni atau terkenal ya Ibni Abi Jamrah. Abi Jamrah. Al-Azdiyu sing kang bangsa Azdi. Rahima muga-muga ngrahmati hu ing
ya Ibnu Abi Jamrah Allahu sapa Allah taala hale maha luhur Allah. Jadi namanya beliau niku Abdullah bin Sa'ad, terkenal dengan Ibnu Abi Jamrah. Ngoten nggih jenenge nggih. Dawe napa isine dawuh alhamdulillahi haqqa hamdih. Alhamdu utawi sakabehane puji. Lillahi iku kagungane Allah taala. Haqqa hamdih kelawan sak hak-hake, sak bener-benere pujiane Allah. Wassalatu lan utawi sholawat. Sholawat iku apa? Rahmat takzim nggih. Ya. Wassalamu lan keselamatan ala Muhammadin iku mugi tetep ing atase Nabi Muhammad. Al khirati kang dadi pilihan min khalqihi sangking makhluke Allah. Wa ala sahabatihi lan mugi tetep ing atase sahabate Kanjeng Nabi. Wa ala sahabatihi lan mugi tetep ing atase sahabate Kanjeng Nabi as-sadati kang dadi pemimpin, pira-pira pemimpin al-mukhtarina kang dipilih, terpilih sapa sahabat li suhbatihi kagem nggih ngancani, kagem nggih menangi ngancani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau Imam Ibnu Abi Jamrah niki memulai kitab niki dengan bismillahirrahmanirrahim, basmalah. Terus memulai dengan hamdalah, alhamdulillahi haqqa hamdi. Jadi beliau ngendikan bahwa tiada puji nggih kecuali puji niku nggih hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dadi kabeh pujian niku balike ning Gusti Allah. Nggih, balike ning Gusti Allah. Ya. Soale kapan ana makhluk nggih manusa misalkan dipuji, ya iki hakikate balike ning Gusti Allah. Soale napa? Sing nyiptakno manusa sapa? Gusti Allah. Nggih. Terus kabeh pujian hakikate niki balik ning Gusti Allah. Kagum Gusti Allah. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin al-khirati min khalqi. Beliau juga menghentikan nggih tentang beliau juga mengucapkan sholawat salam nggih, semoga sholawat dan salam ya selalu tercurahkan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah al-khiratu min khalqi. Nggih, Kanjeng Nabi niku adalah napa? Al-khiratu min khalqi. Orang pilihan dari makhluknya Allah. Jadi nggih, misal dari sekian banyak makhluk niki ana makhluk yang istimewa manusia. Nggih. Dari sekian banyak manusia atau anak Adam niki nanti ada yang istimewa yaitu orang Arab. Dari orang Arab niki banyak orang Arab nggih. Nanti ada pilihan apa jenenge dipilih lagi apa jenenge orang Quraisy. Ya, orang Quraisy. Dari orang Quraisy ya niki dipilih meneh nggih ya dari sekian banyak orang Quraisy ono pilihan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi Kanjeng Nabi niku nggih ya iku nak jarene nggih tergantung napa jenenge ya penghitungan dalam ya iki pilihan sangga iki engko dipilih meneh iki dipilih ini. Dadi jenjene ya luwih akeh. Dadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam intine iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah pilihan dari pilihan dari pilihan dari pilihan dari pilihan. Jadi seleksinya sampai ketat banget. Nah, aku paham ya. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad SAW adalah orang pilihan dari kaum terpilih, dari ini yang terpilih ya, kalau ngono lah. Begitu pula salawat salam tercurahkan juga untuk sahabatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ya, yang mana mereka adalah para pemimpin, okay. Yang mana mereka adalah orang-orang pilihan juga. Para sahabat ini adalah orang-orang pilihan. Kenapa orang-orang pilihan? Ya soalnya mereka dapat keistimewaan bisa jadi sahabat. Okay. Iso menangi Kanjeng Nabi tur iman maring Kanjeng Nabi. Iku pilihan temenan iku. Iku orang terpilih beneran.
suatu nikmat yang luar biasa. Jadi iso menangi Kanjeng Nabi, tur iman maring Kanjeng Nabi. Jadi para sahabat ngoten. Mereka adalah orang-orang pilihan. Wa ba'du. Lan anapun sak ba'dane niku wau bismillah hamdalah sholawat. Falamma kana mongko tatkalane ana al hadisu apa hadis. Wa hifdzuhu lan ngapalno hadis utawa njogo hadis. Min aqrabil wasaili iku setengah saking parek-pareke pira-pira dalan. Parek-pareke pira-pira dalan ilallahi maring Gusti Allah azza wa jalla bimuqtadal asari kelawan perkara kang dituprih pira-pira hadis atau perkara kang ditunjukke pira-pira hadis. Al asar iku hadis jamak asar ya meskipun mencakup hadis terus beriku dawuh sahabat dawuh tabi'in nggih. Tapi maksud ngene nggih hadis. Fi dzalika ing dalem mengkono napa jenenge fi dzalika ing dalem mengkono annal hadis wa hifdzuhu min aqrabil wasail nggih. Faminha ya dadi ngeten. Nggih, faminha mongko iku setengah saking pira-pira asar. Pira-pira asar qauluhu utawi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah khobar didhisikno lagian mubtada jenenge apa? Khobar muqaddam, mubtada muakhar. Minha iku setengah saking. Nggih ngoten nggih. Minha iku setengah saking pira-pira asar qauluhu utawi. Jadi qauluhu iki dadi napa? Mubtada muakhar. Qauluhu utawi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong adda iku nyampeake. Sapa man? Adda iku nyampeake sapa man ila ummati maring umat ingsun. Hadisan ing siji hadis. Hadisan ing hadis wahidan kang siji. Yuqimu kang jumenengake, njejegake sapa napa jenenge kang njejegake sapa man iku mau nggih bihi kelawan hadis sunnatan ing sunnah Rasulullah ajarane Kanjeng Nabi ya au yaruddu utawa nolak sapa wong bihi kelawan hadis bid'atan ing kebid'ahan perkara sing anyar sing gak ana landasan saka Kanjeng Nabi utawa para sahabat ya. Falahu mongko iku tetep keduwe man al jannatu utawi swarga. Nggih. Al jannatu utawi napa? Swarga. Jadi ngeten. Iki beliau motivasi beliau dalam nggih menulis kitab niki yaiku ngeringkes Sahih Al-Bukhari niki adalah napa? Beliau melihat bahwa nggih hadis dan menghafalkan hadis, njogo hadis. Nggih. Hadis dan njogo hadis niku termasuk dalan sing paling parek maring Allah Subhanahu wa taala. Dalan sing paling cedhak maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu sing jenenge manungsa niki nggih niku harus ya menuju kepada Allah, nyampe kepada Allah harus ngoten. Nggih. Lah, engko dalane ya beda-beda. Ana sing dalane dawa ampun apa jenenge dawane pol ya. Adohe pol, nggih. Ana sing kesasar bareng ya ana. Nggih, ora tekan Gusti Allah tapi tekan setan ya ana. Ana dalan sing cedhak. Nah, di antara dalan sing cedhak menuju ning Gusti Allah niku adalah napa njogo hadis. Ya napa njogo hadis utawa ngapalno hadis. Njogo hadis nyampekno hadis niki terhadap orang lain. Ya. Lah niki nggih dalil-dalile kathah. Jadi karena ada motivasi sangka dalil-dalil niki akhirnya beliau ngempalaken hadis-hadis niki. Ya, di antara dalile
yaiku di antara dalile utawa di antara hadise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih ana selawat iku dibarisi Allahumma sholli alaihi ta apa ngono lho. Nggih di antara hadise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku yang menjelaskan tentang fadilahnya nyampe no hadis niki beliau ngendikan man adda ila ummati hadisan wahidan yuqimu bihi sunnatan aw yaruddu bihi bid'atan falahul jannah. Jadi barang siapa nyampe no hadis siji wae ya nyampe no hadis siji wae neng umatku, yang mana orang tadi yang nyampe no niki nggih dengan satu hadis niki bisa jejekno ke sunnah, jejekno ajarannya Kanjeng Nabi, ya. Dan bisa atau bisa menolak bid'ah-bid'ah, menolak perkara-perkara sing anyar sing gak ana landasane ning agama. Maka falahul jannah, maka bagi dia adalah swarga, nggih, surga. Nah, niki motivasi yang sangat luar biasa sekali untuk menyampaikan hadis, nggih, mulangno hadis. Ya, jadi napa jenenge ya mulangno ya iki nak beliau ning kene konteksnya beliau adalah ngumpulno hadis dan nggawe kitab. Nggih, nggawe kitab ben diajarno. Nah, iki termasuk ngajarno, termasuk nyampekno suatu hadis. Nggih. Siji wae ya, dawuh Kanjeng Nabi siji wae hadis sing mbok sampekno terus awakmu iso njejekno ke sunnahe Rasulullah, njejekno ajarane Kanjeng Nabi atau iso nolak bid'ah. Maka wong sing koyo ngene iki entuk apa pahalane apa entuk swarga. Nah, ya besok sampean ngoten. Dadi sampean saiki belajar nggih harapane besok nggih niki ya iso napa dadi ulama, iso nyampekno hadis-hadise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben iso masuk ning napa ning dawuh niki. Nggih ben bisa masuk ning dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Wa min halan iku setengah sangking ya pira-pira asar. Wa min halan iku setengah sangi pira-pira asar qauluhu utawi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong hafiza iku njaga sapa man. Ala ummati ngatasé umat ingsun hadisan ing siji ing hadis wahidan kang siji. Kana ya kana mongko ana lahu iku keduwe man ajru ahadin wa sab'ina utawa apa kana apa ajru ahadin wa sab'ina apa pahalane 71 nabiyan apane nabine siddiqon sing siddiq. Ya, wal asar lan utawi pira-pira asar fi dzalika ing dalem mengkono kang tinutur, nggih. Ya kasiratun iku akeh. Nggih. Terus niki hadis yang berikutnya yang menjelaskan tentang pentingnya dan pahalane wong sing njogo hadis kagem umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun hadis siji. Niki dawuh Kanjeng Nabi man hafiza ala ummati hadisan wahidan. Ya, barang siapa menjaga bagi umatku hadis siji, yang jaga artinya ya iso nyampekno dengan cara nyampekno, dengan cara nulis, nggih. Iku jaga maksudnya. Nggih, iku jaga termasuk jaga niku. Maka wong sing koyo ngono kuwi meskipun hadis siji tok nggih, kana lahu ajru ahadin wa sab'ina nabiyyan siddiqon. Maka bagi dia pahalane wong 71. 71 orang 71 yang biasa mboten, tapi nabi. Pahalane 71 nabi sing siddiq. Ya, sing levelnya sudah tinggi sekali lah. Nggih. Jadi iki pentingnya napa njogo hadise Kanjeng Nabi, nyampekno hadise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan motivasi hadis-hadis ngeten iki beliau ya akhirnya menulis kitab niki, ya. Lah dalil-dalil tentang niku nggih kathah, wonten kathah niku. Wara itu
Ya, wa raaitu lan ningali sapa ingsun al-himama ing pira-pira semangat. Himmah ya. Qad qasurat iku temen wis berkurang. An hifdziha saking ya ngapalno hadis. Saking ngapalno hadis ma'a kasrati kutubiha sartane akeh ya sartane akeh kitab-kitabe hadis. Min ajli asani dia ya saking krana arae ya pira-pira sanade hadis. Fara'aitu mongko ningali sapa ingsun utawa fara'aitu mongko berpendapat sapa ingsun ya. An akhudha ing yen to yang menjupuk sapa ingsun min ashahi kutubiha saking paling sahih-sahihe kitab-kitab hadis ya, paling sahih-sahihe kitab-kitabe hadis. Kitaban ing siji kitaban ing siji kitab akhtasiru kang ringkes sapa ingsun minhu saking siji kitab mau ahadits ing pira-pira hadis bihasabil hajati kelawan sekiranya hajat kebutuhan nggih ya dilihat dari kebutuhan iku ilaiha maring pira-pira hadis wa akhtasiru lan ngringkes sapa ingsun asanidaha ing pira-pira sanate hadis ma ada rawiyal hadisi ma ada rawiyal hadisi kang saliyane perawi hadis ma ada seliyane ya ma ing perkara ada rawiyal hadis kang saliyane ana kang saliyane perawi hadis saka sahabat maksudnya. Fala budda mongko ora kena ora minhu sangking napa jenenge ikhtisar sanad ngringkes sanad fayashula mongko dadi gampang hifdzuha apa ngapalno hadis di mau wa taksura lan dadi akeh al faidatu apa faidah fiha ing dalem pira-pira hadis insyaallahu insyaallah insyaallah mun karep Allah subhanahu Allah taala hale mahlur Allah fawaqa mongko tumiba ya terbesit dalam hatiku ngoten nggih fawaqa mongko tumiba li maring ingsun kedue ingsun an yakuna apa yen to ana apa kitab sing dipilih mau kitab al-Bukhari iku kitab Sahih al-Bukhari likaunihi krana sak temene ya kitabul Bukhari kitab Sahih Bukhari min as-sahiha iku setengah sangking pira-pira iku setengah sangking sahih-sahihe kitab hadis ya bahkan ya asahul kutub ba'dal Quran iki nggih wali kaunihi lan krana anane al Imam al Bukhari rahimahu muga-muga rahmatihu ing Imam Bukhari Allah subhanahu kana iku ana sapa Imam Bukhari minas sholihin iku saking wong-wong saleh iku termasuk saking wong saleh. Wa kana lan ana sapa Imam Bukhari mujabat dakwati iku wong kang diijabahi dongane.
Mujabat da'wati iku wong kang diijabahi dongane wa da'a lan ndongakno sapa Imam Bukhari liqarihi maring wong kang maca kitab sahih niku. Nggih. Terus nggih beliau nggih berinisiatif ketika melihat hadis-hadis kados ngoten niku wau ngono. Ketika melihat hadis-hadis kados ngoten yang memotivasi untuk menyampaikan hadis ning umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW, akhirnya beliau melihat fenomena bahwa napa jenenge semangate para santri, semangate para ulama dalam menghafalkan hadis niku sudah rendah. Zaman semono iku ya. Zaman semono. Ya, zaman semono iku tahun pinten beliau wafat ya. Nggih, sekedap. Tahun wafatnya beliau tulis wafatnya Ibnu Abi Jamrah tahun 675 Hijriah. Berapa? 675 Hijriah. Niki sak zamane Imam Nawawi niki. Sak zamane Imam Nawawi. Ya, beliau wafatnya 675 Hijriah. Jadi ning zamane beliau yang sudah berapa abad nggih. Nah, saya kan abad ke-15 Hijriah kira. Niku abad ke-7 Hijriah. Berarti wes 8 abad yang lalu. Ya, beliau ngendikan 8 abad yang lalu, iki fenomena 8 abad yang lalu, nggih. Beliau ngendikan bahwa semangat para santri, semangat para ulama dalam menghafalkan hadis niku sudah rendah. Qad qasurat. Jadi berkurang banyak. Nggih. Ya, kenapa di antara faktornya karena akeh sanad-sanate sing ana ning kitab-kitab hadis niku. Kitab-kitab hadis ya karena niki membahas tentang dawuh-dawuh Kanjeng Nabi, maka mau tidak mau para ulama terdahulu niku nek ngarang hadis niku nggih nyebutno sanad-sanade. Jadi ora asal ngomong qala Rasulullah ngendikan sapa Kanjeng Nabi mboten. Tapi disebutkan apa sanad-sanate. Saya pernah mendengarkan ini dari guru saya mendengarkan ini dari gurunya dari ini dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ana sanate. Ya, supaya napa? Iki lho sanad niki sing bertanggung jawab, rijalu sanad niki, perawi-perawi yang ada di sanad niki sing bertanggung jawab memang bener-bener niki dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ora asal ngomong iki dawuhe Kanjeng Nabi iki. Engko takoni, "Kondi sumbere?" Mbah. Nah, tapi nek nyebutno sanad niki iki sumbere iki kok iki sumbere kok iki. Paham nggih? Nah, niku sanad. Lah, kitab-kitab kitab-kitab hadis ndok biyen, nggih termasuk Sahih Bukhari, Sahih Muslim dan lainnya iku nyebutno sanad-sanate. Nggih, karena itu yang jadi tanggung jawab. Lah, akhirnya teng abad ke niku ke-7 niku ning zaman Imam Ibnu Abi Jamrah. Nggih, para wong-wong niku ya karena banyak kitab-kitab hadis dengan sanad-sanadnya iku kathah, akhirnya wong-wong do rasa-rasa napa ngapalno hadis. Sanate kan wakih. Bahkan redaksi hadisnya kadang hadisnya terima sediluk sak baris tok, tapi sanate sampai beberapa baris. Ya. Nah, iku ya memang demi pertanggungjawaban niku mau. Iki sapa sumbere konti kayak gitu. Lah, tapi di sisi lain iki akhirnya dadekno wong niku udah napa rasa-rasa ngapalno hadis. Terus batu niku beliau melihat fenomena seperti itu dan melihat sangka dawuh Kanjeng Nabi yang tadi yang memotivasi, akhirnya beliau piye iki pengen entuk ganjaran sing kaya disebutke Kanjeng Nabi wau nggih, ya pengen ngeringanno wong-wong juga. Akhirnya beliau berinisiatif, aku pengen golek siji kitab ya yang mana kitab hadis ya, siji kitab hadis yang mana kitab hadis niki nggih termasuk kitab hadis yang paling valid, paling bener ya, ashahul kutub fil ahadis ya. Terus badan niku engko sanad-sanate tak ringkes, tak hapusi ya ben mboten abot diapalno ya, tak hapusi kecuali sanad sing pertama, sanad sing utama yaitu adalah
sinten sahabat sing riwayatno sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi ben gampang ngapalne, ben gampang ana faedahe tambah akeh, ngoten nggih. Ya, faedahe ben tambah kathah. Ya. Terus akhirnya terbesit di pikiran beliau, iya iki kitab Sahih Bukhari wae. Sing tak ringkes adalah kitab napa Sahih Al Bukhari. Kados wau tak jelasno Sahih Al Bukhari niku nggih kitab sing wageng. Nggih muga-muga ya besok ya sampean-sampean do ngaji kitab Sahih Bukhari barang nggih. Niki kitab induk hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW adalah Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Ada 6 kitab Al-Kutubus Sittah. Kula rumiyin ngaos teng Cianjur teng Imam Syafi'i niku nggih lengkap 6 kitab niku Kutubus Sittah. Kecuali sing Imam Ibnu Majah niku mboten sampai akhir. Tapi nak Sahih Bukhari ngaji ada 4 jilid. Ngaji dari awal sampai akhir. Sahih Muslim ada 2 jilid tebal, nggih ngaji dari awal sampai akhir. Sunan Abi Dawud nggih ngoten, Sunan Tirmizi nggih ngoten. Sunan An-Nasa'i nggih ngoten. Ibnu Majah nggih ngoten. Sing mboten niku An-Nasa'i, sing gak lengkap niku kula ngajine gak lengkap niku An-Nasa'i. Sing liyane lengkap dari awal sampai akhir. Nggih. Iki kitab-kitab yang menjadi induk nggih kitab-kitab hadis. Nah, lah beliau terus akhirnya ningali iki kitab apa ya sing termasuk sahih, termasuk paling valid ya dalam hadis. Ya nyebutno hadis niku napa akhirnya terlintas di pikiran beliau ya Sahih Bukhari. Ya Sahih Bukhari. Yang mana Sahih Bukhari jumlahnya pinten wau hadisnya Sahih Bukhari sekitar berapa? 7.000 ya, sekitar berapa? 7.000 hadis. Nah sing ya di bulan baleni kok dihapus kok tanpa sing di bulan baleni ya sekitar ada 4.000 hadis nggih. Ya niku ngoten. Bareng beliau ningali Sahih Bukhari iki Sahih Bukhari iki ya termasuk kitab yang paling sahih, bahkan ashahul kutub. Memang ashahul kutub ba'dal Quran niki nggih setelah Al-Qur'an adalah napa Sahih Al-Bukhari. Faktor lain yang kenapa beliau memilih niku ya selain karena kitab Sahih Bukhari ini adalah ashahul kutub fil hadis ya juga melihat karena sing ngarang Sahih Bukhari yaitu Imam Bukhari ya. Imam Bukhari adalah termasuk orang soleh, termasuk orang hebat ya, gak terima orang soleh tapi wali Gusti Allah ya, termasuk ulama yang luar biasa dalam menjaga hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dulu Imam Bukhari niku mujabud dakwah. Nek ndonga ces pleng. Napa nek ndonga ces pleng. Dongane langsung dikabulke Gusti Allah. Niku Imam Bukhari. Lah dulu Imam Bukhari pernah ndongakno kagem wong sing mahos ya kitab Sahihul Bukhari. Ya, sing maos kitab Sahihul Bukhari iki didongakno kalih beliau nggih, dongakno apik. Mbah dongane kados pripun kula dereng ningali nggih. Ya, dongakno apik Imam Bukhari. Nah, artinya kok besok ke depan kita akhirnya maca kitab niki yang mana ini adalah ringkesan dari Sahih Bukhari, yang mana Imam Bukhari iki ndongakno sapa sing maca Sahih Bukhari maka nggih didongakno apik Imam Bukhari. Ya iki muga-muga ya awak dhewe niki katutan masuk ning dongane Imam Bukhari. Ya dengan membaca mukhtasarnya ringkesan dari Sahih Bukhari muga-muga katut napa entuk donga apike Imam Bukhari. Nggih kados ngoten. Nah iso sampean kitabe sampean tulisi mulai ngaji tanggal berapa ya. Iku penting iku. Engko khatame tanggal berapa. Nggih, utawa kadang kula rumiyin niku biasanya bareng ngaji kita terus bariku tekan kene nggih ya, tanggal sekian dino sekian bulan sekian ya. Jadi ben ngerti iki ngajine iki kapan ngajine nggih. Ben besok anak putune sampean nak delok kitabe sampean oh iki kitabe bapakku iki ndok biyen bapakku ngaji iki tahun sekian. Nah, tanggal sekian ben ngerti nggih. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.